Humpimpa alayom, alayom kamreng. Humpimpa alayom, alayom kamreng. Aduh, awakku rasane ra karuan. Awakku rasane kaya digebuki. Tukang pijat, tulung ana aku ye. Awakku ngetok-ngetok. Kok kaya ngene piye to iki ye ye ye. Mas. Guntinge kuku ten pundi? Aku ora ngerti. Ye ye. Kok tenanan kok. Aku ora ngerti, pokoke ora ngerti. Ora ngerti ngono ye. Lah sing nganggo terakhir rak jenengan to. Ketok tak dhewe dhuwur lemari ngono lho no ye. Lemari sing arep apa sing mburi ya? Yeah. Kok lemari plastik mburi niko lho Mas No. Ye, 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 kincir ye. Aduh, no. Aduh, awakku rasane koyo ngene. Rasane koyo tiga bugi. Assalamualaikum. Apa, Dek? Waalaikumsalam, Dek. Aduh. Iki lho, Dik. Timbang sambat ayo. Tuwo ngerep to, Dik. Isih pegel-pegel to? Isih kok. Pinggangku iki lho rasane ra karuan kaya digebuki. Lah piye? Sitokon ngidak-idak Pak RT apa ora? Wah, masa didak-idak wit ringin. Aku dibejuki, Dik. Marai tuman. Yo, ning dhuwur lemari kok ora ono ye. Boy ani Mas, papa dosing ngisor lemari lho. Oke deh. Yeah. Mas Nogi ngopo to? Mulai gunting kuku lho, Dik. Pancen karo arep ajar ngerep ngono kuwi to. Ketularan aku ketok ae. Itu mesti aku ora. Ya wes, madhep rono. Yes, sitok dipinjet ye. Ya ampun. Mas, gunting kuku kok iso ning dhuwur lemper gek awur sambel niku pripun maksude? Niku wangu teng dhuwur lemari, Mas. Dipancat tikus ya terus tiba teng dhuwur lemper. Lah wong lempere niku kowe tutupan kok. Lah wong mboten lho. Lah terus sing nutup sambel niku sinten? Tikuse ya, Mas. Oh, yo enak. Tikus kok nutup sambel. Mas, mbok yo wis teng apotek wae yo. Tumbas obat. Lagi rasa sudah mbak pijeti deh. Kok yang dipijeti ini marah itu uman ya Mas. Lalu neng apotek numpak apa? Laku wae ya. Harus sisa numbas ke ciki bapak. Allah, mati nih. Ngajarin tuku ciki ya. Kan jasa arah toh Mas karo apotek. Sisan ngono lho. Terus, kanji kocok mau tosi. Yeay, Raksito pijet! Neng apotek, yeay! Ini nyebeli apa tak leh? Kowe iki jane masuk angin kok piye ta? Tidak maksud apa pak? Lah kowe iki ngopo? Oh, ajar ulang tahun nyebuli lilin. Apa arep dadi bakul pelendungan? Ajar nyebul dan rusak. Dadi kompresor. Dadi Superman bae le. Nyebul virus corona.
bedang ilang virusnya. Gece, peso sing sot. Oh, alah. Lehmu plentas-plentus wiwa wajar sin sot to kowe. Tak dikenake. Loh, itu desa sing sot iki. Terus sepatu wong lebet dipamerke. Pak, aku diajari singsat, Pak. Oh iya. Jadi gampang apa, Pak? Gampang kok. Tak jamin gue langsung iso ya. Tenane lho, Pak. Tenan lho. Agar manut carane Bapak, tak jamin langsung iso singsat. Yes, langsung singsat. Manut carane Bapak ya. Berat. Ambil napas. Pelan. Singsot. Selatimu seneng. Berat. Mas Momo nih udah pacar toh. Carinya dua, Pak. Oh. Oh, piye toh, Pak? Ora apa-apa. Ayo, Pora. Biasa. Karo aku ayo ndi? Padha wae, Pak. Berarti aku ki biasa nule. Heeh, Pak. Pacarnya candi toh? Warga negara Indonesia, Pak. Pas jalan-jalan emanan wingi, dijak pora? Ora, Pak. Tak kon jara gelem kok. Lah ngopo? Darine boros kok. Berarti selerane Mas Momo ni wong sing ngirit ya le. Selerane Mas Momo ni patah. Ranggo di samping. Orang nganggo oli samping, suarane ora banter, tur kenapa te ora kemebul? Bul. Hamson karepno bisa ambiriko selawase among ambiriko, tapi kelenti mane ceritane wis beto saikini riko wis sing ono digowo wong liya. Jreng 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 ngeket mau. Konsentrasi, Pak. Ampun singsat singsot. Kena jempol ilang buh lho. Konsentrasi. Kula nuwun sih. Monggo. Kok dengaren ra karo Mas Pandra, Jo? Kok dengaren jenengan mboten kali tuan kincer. Kalene nggo benang nilon. Ditakone kok malah takon lho. Biarin. Malah guyu lho. Biarin. Lho, malah melu guyu. Biarin. Hansun karepno bisa ambiliko
rase ya mung ambiri ko tapi kelenti maneh ceritane. Kowe iki jane krungu apa ora to? Nggih, Bu Siti, pripun? Ngkon ngalih kok ngayel ora jamak. Mas Pandran ndi to, Jon? Tak kantongi. Kantongi. Ning ndi to? Ning kene iki lho. Kemarin mesu-mesu didol. Oh, nan yo. Janji lo yo. Pokoke sing nesu didol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Justin Bieber. Dra, kok ndi le? Saking mriko, Pak. Ayo, Jo, piye kabare? Duh. Janjine piye? Pae nesu lho. Sing nesu? Didol. Dol, los dol. Perjanjiane mau ngono lho, Jo. Nggih, sing nesu didol, los dol. Iki mau wis dados urung? Apa napa, Pak? Kulo bar sekolah-sekolahan bareng kok. Ampun. Si emosi ta. Nek wonten niku ampun di takokne, Pak. Nek masalah adus nggih jelas sempun. Apa iya? Iki masalah dulu iki. Masalah adus. Keluargane Pak Debugang iki paling sregep. Oh, berarti nek tangi turu esuk ngono ke langsung adus. Ora mung tangi turu. Wingi Pak Debugang isih turu e didusi ibuke Pak Ijo. Kuwi digugah randang tangi terus digebyur ngono mesti. Nek pun lagi kare dereng ngadulun tandane napa, Pak? Nek wis adus iki ambune wangi. Nek urung adus ambune kecut. Lho. Mangcet, kula pun adus dereng. Bo? Mboten pareng nesu. Sing nesu didol. Bo. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang angsun eman eman loro rasa neng atimu loro kutangan dikowo wong liyo. Maman. Bocah kok kaya ngono. Kowe delok nek ngeyel nang kono terus. Mangke riyen to, Bu? Lah kula niku salah napa to? Ngaliyo brebeki wong turu. Lah kok mah takon pindah to? Bu. Kula niku hubun manut jenengan. Ngono niku teng mriku. Terus teng mriku. Nah, mangke seneni melek, kula pindah mriki. Oh. Ngoten to Mas Momon. Nyuwun pangapunten nggih, Mas Momon. Nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa tak ngapurane. Wong aku iki tukang seneng nek ngapura. Karepku kuwi nek wis do adus, arep tak jak dolan ning manan. Padus nopo, Pak? Halah, kopi sing mbok gaweke ka lho, Ndra. GoFood mawon, Pak. Mboten cah mriko. Apa iso? Saged. Kula pesen ke pripun? Yo cocok, ndang pesen ke. Pesen pinten, Pak? Loro wae. Kok loro tok ta, Pak? Aku ra mlebu anggota, Mas. Ya wis. Loro setengah. Pam wong peliti remuk iki, Jo. Ojo remuk. Ya wis, ya wis, yo. Pesen telu. Ndak enek sing nesu. Oke. Telu niku nggih sinten mawon, Pak? Kok ndadak mbok takoni ta, Mas? Yang sing nggon kene bertiga lho. Pesen telu kuwi genah dinggo aku, dinggo kowe, karo dinggo Mas Kincer. Halo, aku Lisi. Selamat pagi, Pak.
yang bisa saya bantu? Niki anten wong nganyelke. Tolong bisa diproses ya. Iya, pesen telu. Aku kowe karo Paijo, iya. Toto mburi. Ger. Mul. Melu. Mul. Dia dek. Sekomanan. Setia ngono kowe. Mbe sing serius to, Dek? Serius. Kripen mau piye? Wis nek ora tidak serius. Mas, serius ki ndelok-ndelok. Nek sing dijak omongan kuwi wonge iso komitmen serius, kuwi ora apa-apa. Lah nek ora, padha karo ngimbu pelem ning peleme kuwi sik enom. Ya ora iso mateng no. Bosok kuwi ya. Sik to, Dik. Sak elingku lho ya. Nek sak elingku ki aku ki serius terus lho karo kowe iki. Apa tahu to aku ora serius karo kowe iki? Mas. Serius ki duduk masalah omongan. Neng sikap karo komitmen. Berarti nek ngono aku ora tok gojek. Hes mbuh, Mas. Mumet omongan karo awakmu iki. Ya Allah, Dik, aku ki ya mumet. Sing mbok maksud sikap komitmen iki sing piye aku ra dong. Ngelokono lho ben mudeng. Suwe men ora, Dra? Lebar godhong koro, Pak lo. Sabar sawetara. Sabar keteki. Wong sabar akeh rezeki. Sabar untuk waru pak. Wong sabar ra tau nesu. Sing nesu didol. Mul. Aja mul. Mul. Nek ra muli ra marem Mas. Dasar liyane mul aja. Yo. Nol. Lah yo aja terus nol. Yo liyane nol. Lah ra penak Mas. Isi penak mul. Bocah karepmu. Oh iya, makasih Bra, engko nek kopi ini teko, bayar. Nggih, Pak. Makanya sing ditunggu-tunggu teko. Mas Pandra nggih? Kula Mas, Dik Pandra. Yo Mas. Dek. Oh nggih, Dik Pandra. Pinten, Mas? Totalnya 54.000. Nggih, Mas. Oh nggih. Sebah nuwun nggih. Nuwun nggih, Mas. Oh nggih, Pak. Sebah nuwun. Mas. Oh, nggih, Mas. Sekarang. Nggih. Dodomburi. Dodomburi.
Loh, ngapa kowe le? Ajar dadi manuk, Pak. Oh, ajar mabur. Ajar ngucah. Nyanyi. Ajar singsot, Pak. Oh, ajar singsot. Jeblangan nggih, Pak. Kok banteran toh, Pak? Jangan biar kita dikernet loh. Kernet biar toh? Lah kula pasang pak Bustang Purwodadi kernetnya singsotnya nggak kau ngoten. Oh Pak Kliwon biar jaman cilik gaweane angon kebu. Rawanji sore pas arep mulih kae kebune Pak Kliwon tak singsoti ngene iki. Ngono kuwi kebune morok lho. Kebunnya keren gak pak? Kebunnya? Jadi sing keren ini kebunnya? Nandingan gak keren lak. Wah kebunnya keren gak pak? Minai panas ya awet ni dari sini aje panas. Makan min, ngawi cici macam nikmat dunia hati-hati oleh. Wah, dodong buri. Ya kerenu sampai man lagi purun toh pak ini juga sih men semu nih pak kerabok kerabok pun gitu pak kerabok biru dan perapatan kerabok Joko nih gitu pak karena eko web ya lah kalau kita namanya dikek iya gak usah ini kucing kita pak molen wah bisa bawa muda semen kali pasir nanti. Hei, lancang lho. Gini sidik lho pak. Bukan ada itu, nenek mangan ciki. Kudu nganggu sumpit. Ho! Ho! Hei. Eh. Momon. Gih, bu. Dengaran kok Renek. Dolan ini bu. Luwe. Bu, tolong anu bu. Jika no sumpit bu. Gopo tau pak, anak-anak gua ini. Ini masih kena sih. Sing. Wong nek ngerti seni, ku yang ngono kuwi, senengane maido. Bu RT to? Yo. Mboten mudeng seni pripun to, Pak? Kuwi kira iso malang sumpet kuwi. Mosok to, Pak? Heeh. Lah terus nek mangan mie ayam ngagem nopo? Kayak ki wong iso banget. Nek mangan mie ayam ngono. Pulo. Bu RT to? Heeh. No. Yo kek no momon kuwi ya. Momon. Bu. Ya nek mak mie ayam lu dipuluk to, Bu? Yo ora. Oh, jare Pak RT dipuluk. Yo ora. Wong mie ayame panas kok. Masa itu tak perlu lah, tanganku melonyo. Nah ini maksudnya kan orang yang nganggu sumpit, ngono lu. Enggak tak bu. Aku ini seneng kok, bos ribet ngono ku yuk kurang menggawian. Ini jenenge bukannya ribet. Ini nek ngene iki kuwi, iki terampil, ana keterampilane. Iki jenenge nilai seni iki yang ngene iki lho. Ini ya drone lho. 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 Dikit tak seru banget deh, misalnya. Yes, yes, yes. Mula, wong Korea, wong Jepang, wong Cina kayak terampil-terampil. Mereka apa? Dikulinake mangan nganggo sumpit. Seperti ini lho. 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 Jadi mau tengah lagi sumpit ngerti ini? Hei! Filosofi ini.
mengajarkan untuk terampil dadi wong nek mangan kuwi kudu nganggo rasa sosok ora langsung seneng. Oh, dadi niku filosofine ngeten, Pak. Bersumpil dubel dahulu, berkerang-kerang kemudian. Jadi berterampil-terampil dahulu, baru matang kemudian. Nggak anggur supir no, ngelihatnya anggur supir tuh, yang mana orang anggur kiri orang fair no, no. Dia no bu. Kuwi sing diarani sate ciki. Pantes lanurane menungso kuwi iso ditonton saka pengilon. Oh. Jadi kocok niku paling jujur ya, Pak. Sing resik ya ketok resik. Sing reget ya sedikit ketok reget. Ngono ya kena. Ning kocok kuwi uga duwe sifat ngapusi. Yen kiwa nek ditonton saka kocok kuwi iso dadi tengen. Kosok baline yen tengen disamang saka kaca sedadi kiwa.